Iki eneng wujude munyuk putih gedene mung sak jempol. Teko malah ngatang-ngatang ning dhuwur watu. Munyuk, yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah. Apa sebabe dene kowe malah mapan ning dhuwur watu? Ora mlayu kaya kanca kancamu. Apa kowe ora wedi ento tekaning pati kembrukan watu sarta ketiban watu apa dene kembrukan sing gedhe. Yen pancen bisa tata jalma, para Kaki Wangsulana pitakone Bratasena.